Tak kasih info bolo, iki lho, spot mancing wader bolo. Ya wader ya lele. Ya ono nilem barang ono mujair bolo. Spotnya jan syahdu bolo. Nah. Mantep bolo spotnya bolo. Wah, iku di sabrangan iku ya ono spot. Ngarep iku bolo. Lah di kono ku ya ono spot. Wis pokoke enak spote iki ngene iki bolo. Wis ta lah. Spote iki ngene iki jan josjis wis anti panas ngene iki. Soale akeh wit-witan bolo. Jadi wis gak kuwatir kepanasan nek mancing di kene bolo. Oke bolo, aja lali dukung terus channel bolo iki. Orup Nasal Fishing. Subscribe bolo.